Dok iki diteruske Mas Titik ben munggah pentas. Yo tembange kanggo ngiringi panjenengane munggah pentas. Monggo dihadirke Mas. Datoske. Yo. Sareh-sareh waton pikoleh. Nah.
Nuwun. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Didi. Sugeng Dalu, selamat malam, good night, Mr. Eko Kondo Prisdianto. Oke, terima kasih. Terima kasih, matur, thank you. Bahwasannya syukron malam hari ini. Kula penjenengan pinanggih malih kedua kalinya. Kali kedua. Iki, matur. Tapi awake dhewe niku wis bolak-balik ditimbali warga masyarakat Pelem. Saestu. Mula niki dalu diopo ki jenenge goleke papan sing luwih bawera. Ha nggih. Wah, kemarin ning rika-rika. Iki golekne sing luwih ombo. Luwih ombo, matur nuwun lho. Ngene iki lho. Senengku Tulung Agung itu seperti ini lho. Biarpun bagaimana bentuk dan situasi tempatnya, tapi semua penikmat budayanya luar biasa. Ini akan menjadi sorotan seluruh pemirsa atau penikmat budaya se-Indonesia. Alhamdulillah. Ini hebat. Malam-malam Tulung Agung itu setiap malam eneng wayang. Loh, nah, niku. Iyalah. Wong dino nek wayang. Dadi paling mboten niku perkembangan perekonomian masyarakat Tulung Agung berputar. Ini. Luar biasa Mas, ngoten lho. Dino niki ditimbali bobot. Bobot Triman. Triman. Dadi ya pira-pirane kudu Triman. Triman. Iya. Ngono. Aja leh ngersula. Lah kuwi lho. Pergo iki ana ing padepokan Manunggal Rasa. Iya, Welas Asih. Welas Asih. Rasamu karo rasane Pak Triman karo warga masyarakat kene manunggal. Welo. Dadi lek ngomongne tentang nggih padepokan Mas, berarti iki awake dhewe ndak lepas dari sinau kasepuan. Bahkan kejawen. Kesepuan. Nah mulaniku sakraling gon surah mesti nanggap wayang. Ora mungkin nanggap orkes to wendang dutuk. Lek perkara manten. Iki. Apa sing dunane genah? Sunat genah saiki lek ditimbali bawa Triman nah, tentang kesepuan. Apa sing sampean ungkapke Mas? Niki kula bakal ngungkap ni ilmu tuwek. Ya jajan iki awakmu tak kayak ngarep Mas. Aku yakin kamu akan pasti lebih apa ki semangat, lebih spiritmu lebih tinggi, saya tahu. Aku gak ngombe spirit mau. Apa kuwi? Ngombe baju putih apa? Masnya spirit lho, semangat. Ayo. Kuwi spirit goblok kok iso. Wong kok iso sapoke ndase anyar ki lho, sombong ya. Jajal, apa lek tentang urip lan penguripan? Niki. Nuwun sewu Mbah Triman. Lho, kok nuwun sewu Mbah Triman apa wis jagongan mau? Murung. Lho. Lah kok lemu ndelok kiwa tengen ki lho rumangsamu. Lho. Halo. Walah. Apa wis seru sampean wonge? Kok halo ki Mbah Yo Sugeng Dalu bapake apa? Mbah Triman ki senajan to sesepuh. Tapi beliaunya itu familiar. Sepuh ki disesep krana ben apuh. Ben apuh. Dadi wong lek sepuh ki sok kala enek wong tuwek akhire pengen dadi wong tuwek akhire ben diceluk wong tuwek. Tapi nyatane Pak Triman ora. Iya. Senajan to dadi sesepuh, beliaunya tetap jiwa muda. Oh. Karo cah nom yo iso ngumpuli, karo wong tuwek yo iso ngumpuli, karo wong lanang yo iso nyrawungi. Hebat. Ajur-ajer. Niki Pak. Piye? Nuwun sewu Mbah Triman. Wah, modele kaya anu kaya anake tenan modele. Nah, ora. Jajal modele. Sura. Sura. Sebabe napa kok padepokan menika nanggap rasa nanggap wayang. Iya. Aduh nek ngruwake tenanan kok iso. Ora apa-apa. Nanggap rasa lambemu anggen jebles. Rasa jroning pewayangan. Nggih, Pak. Jane kula niku jane konsentrasi. Tapi bengi iki aku senengku ra umum, dadi akhire ganggu konsentrasi kula, Pak. Kok seneng sebabe napa? Dulurku marani. Sinten? Iki lho. Wasis to. Wis meneng ning kono sis, to 50 winggo. Seneng kula kan. Piye? Ngeten Pak. Apa sebabe nanggap wayang? Wayang ulane ulan suro, ulan kang suci, ulan kang resik. Sebabe pokok nanggap wayang ngelingke manungsa kang urip ning alam donya ayo to ngibadah manembah marang Gusti kang murbeng dumadi, Gusti kang Arya Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niki Pak. Wayang. Wayang ki wayahe sembahyang. Waduh. Wayang kuwi jarwa dosoke wa ki wayahe yang ki sembahyang. Mulane wayang ki kawiwitan sak badane salat ngisak, engko dipungkasi sak durunge salat subuh. Oh, dadi ora rao gerane agama. Iki ngelingke manungsa kang urip ning alam donya. Wayang saka teges wayahe sembahyang. Wayahe sembahyang. Ana ingkang mastani ringgit. Ringgit ki saka tembung ayu to disaring lan dianggit. Wah. Mergo apa? Wayang ki ana sing apik ana sing ala. Antarane pun Pandhawa karo Kurawa. Kurawa. Sing elek ayo dibuak, sing apik ayo diconto. Contone. Contone nun sewu. Sakala enek sing jenenge Sengkuni. Jenenge adu domba. Aja diconto. Mergo kuwi salah. Oh. Contone sing tumindak wayang ki sing tumindak bener. Apa? Tumindak bener apa? Apa? Kuwi apa?
Lah iya apa sing tu pindah sendiri? Lah wis sengkone jelas. Jelas mengadu domba. Lho Bapak iku. Lho, ya awakmu sing iso. Ya paling ora kaya Janaka utawa Pandhawa. Nah. Mbelani negarane, mbelani bumine demi kemakmuran utawa demi kesejahteraan warga masyarakat. Lah kamu kok Janaka kuwi duwe anak, jenenge sapa? Janaka. Oh. Sapa Pak iku? Wake anake ya Abimanyu. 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 Lah Abimanyu anake sapa? Abimanyu kuwi anake Yu Sutini. Lho. Abimanyu anake Janaka. Janaka. Lah, ngono lho. Janaka duwe anak Abimanyu. Lah Abimanyu duwe anak. Duwe anak. Sapa Pak iku? Lho. Abimanyu iki sapa to anake? Parikesit. Parikesit. Abimanyu kuwi berarti putune Janaka. Nah. Janaka duwe anak Abimanyu, Abimanyu Janaka duwe anak Abimanyu, Abimanyu duwe anak Parikesit. Dadi Parikesit kuwi putune Janaka. Lah Parikesit kuwi duwe anak jenenge sapa? Lah. Kuwi Parikesit. Parikesit kuwi duwe anak jenenge Parigabah. Wis aja ngomong tentang kuwi lek ora ana. Pak, mboten Pak. Marai aku ngerti wayang ora. Lek ilmu wayang aku kalah karo Pak Eko. Dadi sing tak omongne apik sing dicontoh, elek aja dicontoh. Bener, bener. Coba uber aku. Iya. Oh iki jane oke lho Jawa. Lah kamu kok iso obahe lakune ing wayang diobahke saka dalang. Dalang. Dalang ki saka jarwa dasa edal karo lang. Heeh. Dal ki ngudal, lang ki piwulang. Oh iya dadi. Dadi dalang ki ngudal piwulang. Dadi pitutur sing becik, pitutur sing apik, ayo to dirasakne, dilebokne ana sak jroning ati, yen wis sak dilebokne sak jroning ati, ayo dilakoni. Ana dalang kasengkuyung marang Wirapradangga iso diarani yoga. Yoga. Yoga ki saka tembung yoki yasaga ki gotong royong. Dadi yasa gotong royong ki enggak gawe gotong royong gawe keguyupan kerukunan, kebersamaan. Kebersamaan. Wong ning donya ki ora iso urip dhewe, harus kebersamaan. Paribasan ana sing diarani ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Nabuh siji, nabuh bareng. Leren siji, leren bareng. Maem siji, maem bareng. Ngantuk siji, ngantuk siji dilokne kancane. Lho iki lho. Dadi ana ing dalang kasengkuyung marang Wirapradangga ingkang saged dipun wastani yoga. Yoki yasa ki gotong royong. Ngelike menungso kang urip ning alam donya, ayo to kita itu bekerja sama, saling berkesinambungan, saling bersilaturahmi. Obahing yoga nabuh gamelan tanpa ana sing nembangi iso diarani sinden. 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 Lek sinden menika lek mlebu ing sura niku dipun diganti, Pak. Apa? Waranggono. Oh iya, Waranggono. Waranggono, sura iki identik nggo ngumbah pusaka. Mulane iki sing sadarane Waranggono. Apa hubungane Waranggono? Warang ki warangan. Apa kuwi? Adah. Warangan warang ki adah utawa ungkal. Gono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae yen pengin duwe pusaka pengin ngungkal, nggone ya ning kene iki. Kuwi. Kuwi iki rumangsa aku. Apa sing kare iki apik lho. Oh kok apa sepuh men rumah saku. Tegese ngungkal menika ngungkal rasa lho Pak. Wong ki urip ki gamane menungso ki rasa. Yen wis paribasane. Nggih. Nyawang wong duwe bojo ning omah. Nggih. Nyawang wong wedok ayu. Plek. Paribasane ora kegoh. Berarti rasa niki wis kuat. Sing tak amone ungkal ki kaya ngono. Oh, ungkal ki nggo nati mesti Pak. Mula ora kena nyepeleke kadigdayane Waranggono. Ora kena. Bener ngendikane Mas Jok nutuk leres. Pancen Waranggono utawa sinden iki jasanya besar. Lho. Musa to Mas. Lho nggih no mlakune napa kayu wonten ing alas Donoloyo kalau tidak ada jasanya para pesinden mboten saged lho. Oh, sejarah deg-degan Masjid Demak. Lah iya to. Jeng Sunan Kalijaga nalika ngedeke Masjid Demak njur babat alas wonten ing alas Donoloyo. Donoloyo. Kayu sing gedene wonten enten pinten nika? Pinter medel nika. Nah, niku ora iso mlaku. Kadik dayane ditanggapi kelenengan, cokean jodh ditembangi sinden. Kayu niku iso kenter dewe. Sinden iso ngenter kayu ya? Sinden niku nembang tok ngenter ke kayu nganti kok Masjid Demak. Biyen Pak, ojone kok kayu. Lurah ndi lek kena sinden ki kena kenter Pak. Nyapa kok nyangkut lurah ki? Masa gue nemu. Iki Pak, jadi niki Pak, ya bener-bener. Oh iya. Nyatane akeh lurah sing ketan bengkok. Wena omong ki mbok gawe. Maksudku ki kenter karo suarane. Kenter karo suarane, Pak. Nah, niku lho, Pak. Oh, dadi bener ki lho, bener. Iki nggon sura ki sura sithik. Leres-leres, Gus, leres-leres. Dadi paling ora ki ngedepi ana tanggal 10. 10 niki. Nggih. Kajeng kuwi apik kanggo lelaku. Mosok? Lho iya to.
Nggo tirakat ya apik. Meper hawa nafsu ya apik. Lho nggih to Mas. Paling ora awakmu poso, ngono. Ya poso. Utawa mutih. Mutih wis. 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 Mangan putih-putihan. Wis. Apa kuwi? Sego ya putih tok. Heeh. Ndok ya putih tok. Iya iya. Terus gamping. Kowe iki maske putihan kuwi lho. Wah, nyapo ora kapuk barang mbok gagrah. Kapuk ning tak pangan lho metune dari kelenteng. Iya ki, lo maksudnya ki ngrawat gitu Gus. Ngrawat ki penting. Senajan tok kowe mutih ora doyan ngrawat. Wis. Ijo-ijoan. Ijo-ijoan wis. Apa? Sawi. Ah kuwi ijo. Kangkung. Ijo. Kaos kaki tentara. Ah ya ijo. Klambine Linmas. Piye dile pandan ramel kok malah mateng aning malah musuh kowe. Sike tak slamene sing ki ae. Iki larang dhewe. Sare-sare. Nuwun sewu lho. Paling ora nek nodi nggo nati ki nuwun sewu. Iku kudu dijajal, Pak. Piye piye piye. Si tenan iki kudu dijajal tenan. Apa? Nun sewu. Piye pun Mas? Penyen paring asma sinten? Kula Eko. Oh. Sampun nate lenggah wonten pundi? Asline lenggah. Lho lenggah wonten pundi? Kula nate teng omah niku nate dipercaya warga sebagai kepala desa. Nah, lajeng sak lajengipun? Nggih, sampun. Lho, mosok mboten enten liyane? Wis ora dadi tak anu. Lek gue juga ungkap ngeritek. Loh, kalau lu namung tangkle. Iya, memang pernah kancah politik, wakil bupati. Lagi, lu ngeten. Mas Jo, jenengan yang ngerti gon hawa, ngerti gon rasa. Ki, jajal, tak takon. Apa? Jajal, iso ngerasa ki telepati tak? Ajamnya kok telepati? Telepitik aku is. Telepati ki gon panglihatan ki lu. Orang nyekel, orang nyawang iso ngerasa ki. Aku takon jajal. Apa? Rasamu mbok asah tenan ing sura. Ndek ngene tak asah. Nganti tipis. Jajal, kowe padha ora ngerti saline ya dhewe-dhewe. Iki mau aku gawe katok rangkepan jero apa? Iki mau. Iya. Ngono. Heh. Iki katok jero. Street. Street rupane. Street. Rupane apa? Biru dongker. Nerasi, Mas. Oh iya, biru dongker. Ayo, jajal. Mas Eko mbok nuwun sewu ageman jero gawe katok ndek po katok dawa jajal tak delok yo jajal lho Mas piye lho lho gawe apa katok ndek po katok dawa katok ndek gambare Hello Kitty edan tapi wah iya rupane pink ya saiki aku takon lah ki Mbak Elis ki don ayo iki dhewe gawe kotang rupane apa? Jajal. Nek kowe rasamu apik. Jajal, ayo. Apa? Iki sinau rasa lho ngene iki. Lho, jajal kowe nek ngeru rasane. Putih. Wah. Mosok eneng kotang putih. Putih, Pak. Tekono sik putih apa ora? Putih napa mboten, Pak? Ora gawe. Iya. Bener lah. Mulane aku ngomong putih. Berarti putih ki transparan kulit tok. Kere. Ora ngerti rasa koso. Ngomone kasepuan kok kotang kuwi iki. Pengen ta lho. Sik enak. Apa iki? Kok sik ijek. Lho. Saka saestu Mas, ora kok gemen-gemen. Oh iya. Niki keris bukan sembarang keris. Keris ki disengker kena nggo iris-iris. Lah, wis pasar legi 250. Loh. Kowe nek gak iso nampa wahyune iki, ilham iki. Abot, Mas. Abot ya diculne lho. Loh. Iki nek kowe nggawa iki kok kowe ora kewahyon, bindeng kowe. Loh. Lah, nyon sewu, panjenengan. Senajan to penyan dalang, nek ora kewahyon bindeng. Domong. Sugeng dalu Mas Eko. Minum ning dalu. Iya. Domong iki. Dalu niki tang pundi Mas Eko? Kula ning nang menem. Lho. Piye? Domong iki kok iki ora kok ngawur bae. Aja pe aku dagelan terus ora seneng dolanan kenean ngawur. Iki lho nun sewu. Anu, putih nun sewu. Kok yo sik duwe pusaka lho. Sinden pinggir ki semangat. Eleh tokno, saiki mangan golek wis gara-gara ngantuk ben geblak ngono. Nggih. Nggih, njaluk mudhe. Iki nek ra kuat Joni. Iso bindeng tenan. Ngawur ae. Miki pun budhe. Kowe nyapa to Sis? Iki lho Sis. Kowe kuwi 150. Domong iki kuwi. Sis, kowe karo aku Sis. Ya apa iya. Cobi nun sewu, penyanas tos kedap kowe mawon.
dalu Bu Sutar. Dalu Mas Mimi. Loh, oh iya ya. Anu pangapunten dalu menika suwan wonten pundi Bu Sutar? Wonten Lem. Nun sewu lho. Sugeng dalu Bu Sutar. Sugeng dalu. Lah iso. Domong iki mangsam. Lah merja anu Le, ceklen le, kok tiko, awas, awas, sojo celelean, tangannya wis iso borong wih. Ya, ya wis, ndak tanganmu kayak tangan copet le. Tuh ide, mas, tiko ano, kok dikira aku sing. Kabarmu, biye yu. Eh, rada angkatan toh, ojo mbok pangku lah. Kabarmu biye yu. Kuro nyae mas. Biye. Kuro sae. Ye. Sehat. Sehat lo, mangsamu. Weh, rasem brono weh, ayo. Kumpah. Loh, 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 loh. Wow, wow. Wek wek hey kilo kilo kowe ketok nek kowe dosamu kae ngono kuwi kowe ketok lho wis tak omongi gayo rapalanku sik lho gayo rapalanku sik kuwi kabotan kowe iki gayo rapalan sik ora ojo kabotan kuwi gak jane biasa metu kan tok ya oh asem iki aduh lek kowe gak iso nampa yonine kuwi amin lho iya apa ya? Ini lah nyamuk-nyamuk ini. Lah bintang lah loh. Yang bintang ngomong. Lah kuih, ngomong. Wah, aku cuma edak-edak ini. Wah, asem ini. Woy, orang sepel untuk ini. Ini sepel loh. Walau ini manut kancane. Alah, wong untuk ini pasal keliwon ini. Terus ke ya mas. Ini sare-sare, yang penting kalau ini. Siap ya pak. Caos hiburan. Siap. Alhamdulillah, mugi-mugi sedoi warga masyarakat ngeriki. Tepeke bilahene cedak kira cekine. Amin. Sing urung duwe jodho ndang temoke jodhone. Sing dodolan muga-muga bisa laris anggone dodolan. Sing duwe usaha muga-muga bisa lancar anggone usaha apapun. Ayo sing penting kabeh ndedonga, kabeh kuwi sing penting manut takdire sing gawe urip. Bener. Ngono. Oke, Bos. Ya, baris. Sare-sare. Cepi. Anu pelok, Pak. Pelok, Pak. Pelok. Pelok. Lati. Tiba saku tantan melipit rambut pulang ane pomit malah kowe lu ngobrol cing ora pamit. Iki cara sura ngono nggon slametan jenenge sego golong. Kok iso Mas? Ya sego golong. Sego golong ki dadi ki golongane wong wedok sing kuat. Oh iya. Golongi wong wedok sing dadi pemimpin rumah tangga. Iya. Ngono-ngono. Nek sego golong? Iya. Kulupan. Loh. Kok kulupan piye tok? Kulupan ki bisa nyegerke swasana. Oh. Dadi siji dicampur paribasan dadi urap-urap. Oh iya. Nek cara Mas Eko kuwi jeneng abang. Jeneng abang. Dadi nyelameti para bank-bank kuwi mau ya bank titil, bank BRI. Iki sak durung awake dhewe nembang-nembang. Siap. Gawe gegojekan Mas. Nggih, Pak. Duruning wayang niku kena diiseni sembarang-barang. Ludruk bisa, ketoprak bisa. Siap. Iki dina aku pengen ketoprakan lakone ande-ande lumut. Iya. Dadi dilibatkan semua. Nggih, Pak. Iya. Ande-ande mulut. Lumut. Ande-ande lumut niku biasanipun wonten mbok rondo dadi depan. Nah, terus wonten wonten ande-ande lumut. Heeh, leting abang, leting ijo, leting kuning, leting ganyong. Heeh. Nah. Pun paling mboten yuyu rumpung. Ngono. Yuyu rumpung, yuyu. Yuyu kangkang kok yuyu rumpung. Iki lek jero ngono ya. Wis sip. Eh, njajal kula tak niki Mbak Elis dadi anu e. Awakmu Sekartaji, Nduk. Kuning-kuning. Kuning-kuning, ya cocok. Kuih-kuih. Neng, nek delok gedemu kita itu api. Sekar tem... Anu tau, setaman tau. Kembang setaman. Orang, ini ceritanya gini. Eh, kabeh, tak libatkan ini. Elon, sama jenisnya kuih. Iwang karo... Kabeh. Mia. Kiki. Keren, kaduk. Oh, cemeneng. Oh, no, tadi ben kita itu loh. Ah, ini mbak, mbak Diso. Oh, saya ini dapuan season pertama. Anu, samen dan adegane ini...
arepe nyabrak ning kali Bengawan. Oh, cocok, cocok. Andi andi lumut yo undang unggahi. Saman kene, Dok, saman kene, Dok. Wis ngono. Tuk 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 tuk. Dak. Ini lo Kang Bo, ngeluk mu iki Adi. Adi, Adi, wis sing tuwek dhewe ngene. Ya tapi cah, ojo nanu-nanu. Ngene lo Adi, ku kleting kuning, kleting biru, kleting ijo, kleting kuning. Ayo dhewe ngunggah-ngunggah yang di lumut nyabrang ning kali Bengawan ya, Dok. Yo. Ngene lo Adi ku. Gegeden suaramu gegeden. Cilik ning. Ini lo Adi. Gegeden. Marai gede iki lho ora diuntir sik lho potensine. Ayo ilang ilang sing muni. Pakai suara dalam coba jajal sing sing apik suaramu. Loh, ketok rai. Elis mrete kok bae. Kuning. Kuning. Niki sing disia-sia kuning. Urung melu, urung melu. Sampe mrete ganyonge Mas. Lah iya sing ganyonge. Nggih. Iki tak notok lho suarane ben ketok rai. Jajal. Ndok, ndok, Pak. Ini lo Adiku. Lah iki apik iki. Werene, Dok. Werene, Dok. Lah, Adi kena apik-apik suaramu apik. Yo. Kita iso nyuarani bojo bareng. Yo. Ngene lho adikku, klenteng abang, klenteng biru, biru karo klenteng kuning. Kuning aja mbok ketone, iki keri, keri. Sampeyan lho, kene nggone Mas Ito iki, Mbak sik. Ngerok-ngeroki sik ora apa-apa. Wis tak dikop kok. Nek iki dikerok metu nomere. Ayo. Yo, cuyune. Ayo budal munggah. Ayo budal munggah-munggah ning mayandane lumut. Ayo ayo Mbak, ayo ayo. Eh, cuyu, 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 nyabrang nih, takok ngono. Iki kali ini banjir nih, nek cuy mbok ngono. Iki lah ngene lho, totok totok. Yo. Anu cengal kuwane. Ayo. Hei, blekutuk sopo iki? Blekutuk. Ayo dhewe kon nyabrang niki ae. Hei, kowe sapa ta iki? Eh, sapa? Kowe sapa? Kowe arep nang ndi kowe? Klenteng abang, klenteng biru, klenteng ijo ngono lho. Aku klenteng ijo. Yo. Kuwi apa kuwi? Totok, totok, totok. Tolong sabrana aku yo, Yu. Yen kowe njaluk nyabrang ki aku ana opahe. Apa, Yu? Opahe pilus. Apa kuwi? Pilus. Pilus kuwi pipimu sing alus. Nek jalan-jalan. Wah, kudu gaplakne meh kuwi. Kijane cuyu apa garangan? Ayo. Lah maju wae lah. Yen kowe pengen nyabrang, kene. Oh, we gelem opahe pilus. Pilus ki pipimu sing alus. Gelem? Yo, yen gelem, kene. Numpak ning punukku cah ayo. Yo. Numpak ayo. Siji-siji ya. Siji-siji. Sing loro rono dhisik. Yo. Rasah kesusu ya. Pokoke sita-sita emah-emah. Ya, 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 Sun sabrangke bocah ayu liwat kene krupyuk singok krupyuk singok sun sabrangke lumayan oleh vitamin ini. Iya. Iya. Eh, sapa kowe? Eh.
biru yu. Aku sabrangke yo yu, Mbak Yu kuwi kok sabrangke kok. Kowe njaluk aku sih. Kowe njaluk aku nyabrangke kowe. Kemremes. Ning ngene opae. Apa? Opae piring. Piring? Piring. Piring apa? Piring kuwi bibimu sing miring. Wah. Dadi dulu-dulu cipokan. Gelem apa ora? Iya yu. Gelem? Nggih. Yo, numpak oleh pulukku kene. Son sabrangke bocah ayu liwat kene krupyuk sengak krupyuk sengak krupyuk sengak krupyuk sengak. Son sabrangke bocah ayu liwat kene cetek-cetek lho. Nyapa tak kok melu-melu. Tadi yuyu ye. Rupa. Lek pengen dadi yuyu. Ora. Aja dadi dalang lek pengen. Ngah, ngah. Rupa. Rupane basa cangkeme mrongos. Ayo, ayo. Bedes iki, bedes, bedes. Eh. Aduh, melengku wanyep, Jok. Polek mati ngene iki to, Jok. Kula kelenteng biru kak. Kelenteng, duduk kelenteng. Kelenteng, duduk kelenteng. Peng kulek kelenteng, duduk kelenteng akhirnya melenteng. Aja puasa lho, anulan. Seneng bisa apa? Belak uduk, belak uduk. Eh, kelenteng. Seneng bisa apa? Aku kelenteng biru. Piye? Aku serabang lho. Ya. Asu. Weh, tak sabrang nih. Mergo iki kaline banyak aku lho Dok. Sabrange mergo kaline iki jambir. Banjir. Banjir. Yo. Yo sok. Ayo. Jenengan Srabange nggih. Ketoke ayu lambene bosok. Sabrange. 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 Nah, kok Srabange. Lagi kali ini jambir. Ayo. Wong guyub gunung anak tul. Neng ini opae cahayu. Apa opae? Opae ya kuwi pi. Pi napa? Piret. Apa piret itu? Pipimu sing peret. Wah. Gelem ora kowe? Gelem yuyu. Gelem? Yen kowe gelem tak serabrang nih ya. Pipi ngeser apa nduwur? Duar. Aku ngisor takut aku. Tergorong tak serabrang nih. Ini lumpakan yang bulu. Son sabrang ke bocah ayu liwat kene krupyuk singap krupyuk singap. Son sabrang ke bocah ayu liwat kene krupyuk singap krupyuk singap. Bes. Oh. Tak serabrang nih. Dang budha lo, ana ing desa Dadapan ya Cak Ayu ya. Ning kono temonono ya kuwi ande-ande lumut. Ayo, Dok. Ayo, Dok. Dangan ya, Dok. Iya, ya. Awake dhewe wis lako ketinggalan karo dulur-dulur. Kae kaline kok banjir to, Yu. Ayo awake dhewe iki ora masalah senajan to banjir kok njaluk tulung tukang tambal. Gawe sodo lanang. Blekutuk. Pusaka, bentar. Ayo kuwi ya. Mangko di. Kowe ning mburiku ya nduk ya. Kok menawa ana sato sing galak aku sing ngadepi. Iya, Kakang. Bot-bote nukone HP anakku. Blekutuk. Kaline banjir lho, Nduk. Blekutuk. Blekutuk. Lho. Uduk. Jaran. Jaremu cuyung. Iki kaget lho. Bisa. Jaran. Ya ampun. Eh. Iki kalene banjir jan ora ana tukang tambang iki jan kepiye lho, Cak. Iku awake dhewe apa ya iso nyemprong to Kakang Mbok lek banjir. Kamu kok kaya adimu wis nang sisih kidul.
cuyu. Iki sapa ki ambune ra enak. Wis tos. Iki ngono ming krana ambu sawetara. Aku sabrangno kaya dulur-dulurku kae lho, kae kaya adik-adikku kae lho ya cuyu ya. Sing tak sabrange mau bocah ayu-ayu bareng kowe kok rupamu kaya kutuk benguk. Kowe aja ngenyek, aja ngenyek, iki ngono ya wong desa. Iki sing nang pi, iki nang pinggir. Aku sabrang. Ora sudi. Aku sabrang, aku tak upai. Ora sudi. Jalukmu apa? Aku ora njaluk apa-apa. Tinimbang aku nyabrange kowe, luwe becet, le becik. Aku sabrang lho dhisik. Aku sabrang lho sik ya, cuyu. Aku wis sing sabrang. Sing nyabrangke kowe. Kowe tak sabrangke? Iya. Ayo aku sabrang. Iya, tak jajali sik kowe yen ora ana orang ana barang sing apik njonku nek. Lah apa? Nipun ning awakku. Dadi aku kerine kene. Kene sik ya. Sasah kenyih. Tasih cepoten to, tasih cepoten. Nah, ngono. Yo. Yo kene. Sabrangno ya yuyu. Yo. Ayo. Sik, sun, sik. Sun. Ayo to yuyu. Ayo. Aku sabrangno adikku wis mbok sabrangke kok. Apa to? Ayo sabrangno. Wis. Kowe wedok apa lanang? Kepiye to aku ya kae padha karo dulur-dulurku lho. Ora padha. Padha kilonya. Wah kok dadah mbok tekoki kok iso. Aku sabrangno ya yuyu. Engko yen kowe njaluk apa-apa wae tak turuti. Kene kene sik ya Cah Ayu ya. Tak jajale sik. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene grupyuk sengok grupyuk sun sabrangke bocah ayu liwat kene grupyuk kok grupyuk kok Nduk aku wis kok kene Nduk abape ra enak to ya cuyu. Cuyu ya ampun, Cek to, laduh, lah sandaku keri. Sandaku keri lah, aku kena ngunggah-ngunggah yang ada lumut piye coba. Tak cukup deh Dewi. Oh coba Ciko, coba ngomong aku, mau aku. Sopo ini? Aku ragelem. Aku sabrang lah ya yuyu. Neng, ayo. Ya ampun, mana ya. Aku sabrang no. Wih kita yang bagi tek teleta. Tidak cowok itu gue terandal. Aku mau nyabrang ke. Pes kue wain dok. Aku mau nyabrang kue cahayu eh. Lu eh bocek kue balio. Jajali aku sabrang. Ora sudi. Ora sudi mergo ambune ora enak cahayu. Blekuduk. Yen kowe ora gelem nyabrangke aku. Ora. Kali iki arep tak gawe asat yo. Nggih. Kali iki arep tak gawe asat. Aja. Aja. Wes padakno yo yo. Aja. Loh. Ayo ndang nyabrang, yo ndang nyabrang ayo. Loh. Duduk. Ganti dapuan tak ya? Sampe penting ganyongnya. Penting-penting ini gini. Mas penting sebagai anu. Apa? Ada di lumut. Kuci. Iya mbae. Ayo. Penting ganyong. Coba. Kursi. Ini wis gantung. Ibu Pak Bu. Aku abdimu kok. Kuwi nyapa kuwi niku nang? Abdine niki lho, Bos. Oh, abdi. Nggih, abdine ndang di lumut lho. Oh, iya. Sik. Lah ganong e ndak nek? Jenan kene. Uduk kancane sing unggah-unggah itu. Mboten, Pak. Mboten, Pak, mangklekmu. Wah, tolong agunge metu mangklekmu kuwi.
Ayo Jajan, ayo. Ayo. Ana tamu, Gus. Bu. Menika lho grudung-grudung menika lho. Ayo. Yuk gudelmu. Aku kelenteng abang. Weh. Aku kelenteng biru. Stae. Aku kelenteng hijau. Arep nyaporin ya. Munggah-munggahi. Aku arep munggah-munggahi randian-randian lumut. Ya. Tenang asik ya. Ya. Yuk. Piye. Yong. Ayo yuk. Yong. Ya. Yong ini kok. Lek kaki adik ayu. Oh ya. Piye enak apa? Ana cawaten ape ngunggah-unggahi si Andan di lumut. Heeh, Jesel tak tarine sik ya. Ya tarine sik. Linggo sik to, linggo. Sik padha linggo padha. Nek dikene kopi-kopi kono. Kopi piye panitia kene teko rung apa-apa ya kok. Kopi. Eh, sik tak tarine. Ayo maju, ngene lho. Ayo sing ngunggah-unggahi maju, maju, sing ngunggah-unggahi. Oh, iki kleteng endi iki dhisik sing di dhisikne kleteng abang. Sing abang maju, sing ngunggah-unggahi maju. Wang, awakmu ngunggah kayak dhisik maju. Maju nduk, nah. Yo. Tole. Parang kalau badi matur. Oh, matur Robi, wow. Cah bagus. Rumah kena ya cahyu ya. Iya. Assalamualaikum. Wong ada di lumut. Oh ya lah di kombinasi memang saiki erane Islam yo ora apa-apa lho. Iya. Wong salam ku yo perlu kok yo. Tak pembukaan sih. Iya. Ngenteni. Tole. Lo. Kok tole. Ibu ya. Sipu. Kula batan purun. Senajan ayu sisane si yuyu kang. Titikane apa? Menika. Oh. Jajal dites dhisik. Kula pasaken dumateng abdi kula cukluthuk ya. Dites ya. Weting abang. Ya. Jajal ngene kok. Wah. Kok jarene bendaraku kok wis sisane siyu kangkang apa to. Iya lah ngetes. Yo. Delek Pak. Aku nggawa alat deteksi. Apa ki alat deteksi ini? Wah. Apa kuwi? Meneng. Ya. Ya. Nyapa kok ngono? Oh iya. Leres, Dora. Anu yo. Piye? Jebule wis awak. Ketara wis. Wis nyapa? Eh, balik. Ya. Sampun yo. Ora dadi ngopo iki enek-enek iki sing ngunggah-unggahi. Ah, jenengmu sapa Ndok Cahyu? Kelenteng biru. Maju Ndok, maju Ndok. Sapa? Kelenteng biru. Eh, alah. Lah kok muni? Ngenake mboke dhewe. Lah mboke prewis rusak to. Se tak tarine ya Le ya. Aku malah wedi. Oh, ya.
Lho mbok elek karo iki kan yo beda to. Isik bocah-bocah. Iya, tarenan ayo. Penting sapa jenengmu, Nduk? Koteng biru. Koteng biru, Yong. Iya. Tole tole ande ande lumo apa yo nomoruno anak putri kang munggah-munggahi bareng kula badhe njawab menapa ingkang penyen menika mangsuli modern. Assalamualaikum. Kula salam meneh. Ibu ibu kula batan puro sisane sing jaga gerdu sing mau sisane terus iki sisane barang sing jaga gerdu sembarang ora doyan amargi mawi kula persani saking ketebian kadosipun kala kepengker nginep wonten ing gerdu jare apa dijajal di tes neh ya teko ngene ngatek ya dites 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 tenan apa ora iki sebab iki apa jenis ini? Istanaan ini. Baik. Bes, balik. Boten lagi. Burung, tak ketahuan apa? Wah. Tiba-tiba wis tau. Kok ya tak, kok tak, kok. Wis tau. Sing kemau ya wis tau, iki ya wis tau. Ojo kasar marang tamu ya, abdi kucuk luduk. Iki enak iki. Kedah dipun tes lho bos. Ya nanging wenono welas lan ase. Niki langsung on, usah ditawani, langsung kulo tes iki. Oh iki langsung dites iki. Ngetek. Woi. Wah, aman lah iki berarti. Ketoke aman ketoke. Aman, Pak. Nyapa kok mburi malah? Balik. Nyapa lu? Embein, Pak. Wes, gak ketemu. Balik. Ora serok, ora kidul, serok sithik, ora melok, ora kidul. Balik. Anjur sing digolek iki sing kaya ngopo lek kabeh-kabeh ora ana sing monggo panjenengan dangu kemawon piyo. Kowe arep ganggu-ganggu. Injih piyo. Wis nyawang rupane? Sampun. Wis nyawang rupamu? Nggih. Lah kok pendak karo anakku? Sorry. Lek kowe delokne karo bendaraku andan dilmut ora oleh lara atiku. Luwih becet rabi dhewe. Sik ditekoni jenenge sapa? Jeneng sapa? Heh. Nami kula Pleting Kuning piyo. Sapa? Pleting Kuning. Kleting. Tutup tutup Pleting. Kleting. Kleting. Nah. Tapi kula plet kleting kuning. Nah. Kleting kuning yuk. Heeh, sik tak jajali tak tekonane anakku. Loh, aja mung jajal, aja jajal dhewe. Anakku tak tekonane. Oh, iya ya. Wes, tak kira mbok jajal dhewe yuk. Tole tole. Do. Putri ne.
lebat di Jumeneng. Oh iya iya. Ampun kesupen Ndoro. Assalamualaikum. Piyong piyong kula inggih puro najan Allah menika pilihan kula kok malah aneh kok kaya ngono sing digolek iki karepe piye. Biung, sejatosipun, anggenipun kula ngawontenaken kiri sayembara, sinten kemawon so ingkang saged munggah-munggahi kaaran andan dilumut nika namung poh kagawi kula supados kula saged pinanggih garwa kula Sekar Taji. Biung, tuk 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 niko krawau ringkasan cerita Galuh Tondro Kirono Sekar Taji niki wau andan dilumut bos kalian andan dilumut ya semoga-moga niki iso nggo tamba warga masyarakat ngriki kalih ketoprak ya titik ning apik ya Mas nggih Pak iki yo ape lho iki tapi ape lho dadi paling ora lho opo lah kok ora ora titik kok iki mau. Loh, lah kok menit lah no? Deteksinya nih. Loh, lah mau mbok gawa lho. Mbok kendi. Oh, lah nengke ini. Kayak nangge beras. Eleh, jajal. Loh, saya ukes. Ngoten datus ketok ngerti ngoten lho. Jarah, nanti. Ngoten panjas moro bangun, garwanipun Sekar Taji. Kalau Sandra Kirana. Terus akhirnya bakul jamu. Lepas. Iki arpe tak aturnya disik tembang kulo mas. Lepas. Durungnya pundutane. Poro pamiarso. Bapak Trimen. Mangun saki kalau si Bang tak aturnya disik. Iki tetembangan kulo ngilmu jati judulnya. Iya pak. Jadi aturnya karo jeng. Elis. Maten cocok. Sepiro mas, nadanya mas. Tapi mbak. Anu mas, ben kita anu cobi. Kulo ngambil gunungannya pun gitu. Oh iya iya. Cobi, cobi. Ini pak ya. Ngaputin lo pak. Pak Eko. Ya, Diki. Siap. Ya, di anu mas, band kita sakral. Ya, di Big Ronnie. Oh iya, iya. Nah iya toh, kok iya ngaduh. Apa tuh mas? Niki loh pak. Loh. Oh, sama, sip. Oke, Jajal, sepiro nadanya mas. Yo. Ayo nih. Iki. Mas, lampunya paternal mas. Tembang garap kulo diwi, judulnya ngilmu jati ngupati marang. Jati ini ngurip. Ya, nah. Iki yang cekel nah, mas untuk mas. Iki. Nah. Sip. Opo kang diarani laku ingkang utama tutu pondo tutu tunyo tutu raja tutu pangan tunyo kapa angkoro mongko iku monggo, datus ki mas. Ya. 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 Aji ning kene kuwi saka lati. Aji ning roko kuwi saka pusaka. Aji ning awak kuwi saka demita. Aji ning kene kuwi saka ati. Aji ning roko kuwi saka pusaka. Aji ning awak sapa kok tak aji ning diri sapa ati opo kang diarani laku ingkang utama tutu bondo tutu donya tutu derajat tutu pangkat donya apa angkara monggo iku sementara. Aji ning roko, wis saka busana. Aji ning awak,
Jenengan kok dilampiaskan wonten tembang menika. Nggih. Nggih, nggih. Nguntak ngetik. Gatuk. Tembung iso tumuju marang kadewasan. Leres, leres. Terusne, Mas. Monggo, monggo. Ayo, Ardia Diwang Prabawati. Yo, ayo. Aduh, Dek, aku sing kleru. Aja dadi apimu. Turu-turu kare. Diwang Prabawati. Tangu mbetul panggih niki kalih Wang. Oh iya. Piye Wang? Om Gluduk, pripun kabare njenengan? Apik, Mbah Jan. Eh, Jo. Dalem. Abang-abang mau dilangi wangel. Ora ngatek pawanas. Ayo ora masalah wong yo ngono. Daun apa Pak Iwang, Pak? Oh, Iwang nembang sambarang iso Mas. Lah, niki. Niki jan kok gak ngopo mawon siap dhewek niki. Wah, lo. Apa iya tenan, Dok? Umpamane ungkapan rasa panjenengan tresno karo Iwang, gunakan tembang utawa lagu Iwang siap. Nek nggon Iwang niko anu Pak, kula jajal ndamel anu mawon. Nggih nggih nggih. Iwang apa Wang? Kowe jajal apa? Iya iya. Nggih nggih, napa Nduk Cayu? Coba. Lagu bahasa Inggris lho Nduk, ben bahasa Inggris. Nggih nggih, bahasa Inggris. Piece of the Sun apa apa ngono. Ya. What do they? Ngono kae. Ah iya iya, rapopo coba. Every night in my dreams.
India hebat mana? Lo nek iki bahasa Inggris to nggih bahasa Inggris lo. Nggih, oh, coba. Nadane pangga? Duwe to ki. Banten. Wow. Do you love me? For that. Hey, send me. Coba sampean aku iya sing kaya aja dijake gak pas gak paham bahasa ini gak paham kesane bahasa demit kok bawane India piye India piye nduk kowe sik kae lho tak lek kumare wata tau ngono kae iya kae wong India iya ya paku kae iya ya kowe milih ya ini selai toh pak. Oh iya iya, saya awet di sini dok. Kuts kuts botahe. Wah. Lagunya apa lagi? Duh. Apa sama? Tebak saya. Oh tebak saya. Mayor. Iya iya. Si. Coba, ini keren tenang aja jajal. Wah ini dia tenang nih. Wah asik ini. India kaya wong anyang-anyangen. Hey. Komennya orangnya. Dadu Jax. Nembang kok mengin angin itu. Iki sewengi ya kaya undur-undur kowe. Kendange poenak. Ayo jajal. Yuk, aku tetok, Mas. Aku tesik, Mas. Oh, di eral sih, di eral sih ya. Tumpak yae. Pak iki cakepanmu itu, saire itu. Benak rasane. Ya apa? Apa itu? Entek bensin seliter. Bisa mubeng kudane. Oh, numpak motor.
antek bensin seliter bisa mubeng kutane. Sakit hati disusul disusul Kajol. Kajol Kajol, Kajol teko. Ayo ayo balik Kajol. Tuntak Kajol dulu deh, tuntak dulu deh, tuntak Kajol, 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 Kajol. Tina teko Kajol, Kajol. Tumpas air lawo yo iki Tina karo Kajol. Sumpah ya. Ayo Mas, aku iwang tok lho. Piye? Buyuk kuwi kecetit. Lah iki wis tuwek nek penyakit rematok, rematik. Oh kuwi wae tak mono kok ora. Ngono. Cobi, nanu kok iwang tiwang. Bang, lho iki kok lunggone iki kok. Eh, mbok jujur po enak lho duk ngene. Tak bengne nek. Enak to? Mumet. Hah? Mumet. Mumet. Kamu mumet? Iya. Kepala pusing. Minumlah sarung atlas. Minum ki obat kepala kok sarung atlas. Sajane ya iwang kecilian Mbak Eli gegeden sing pasti jane elek. Semi, semi. Len. Cai lo sing cai. Ojo wis ora sangko. Aku ya tak melu saiki to, Pak. Wani sampean? Lho nyapa ora wani. Lah, turu warung kowe. Budal wis sangoni kok kowe. Cangkemmu. Kowe dulur ya gombal kowe. Ayo. Pojen rembulan. Rembulan isengan kuwi. Rembulan. Nggih, lagi ngetren-tren Mas. Siap. Sarengan kanca-kanca utawi dulur-dulur nyukus warane Indonesia. Amin, amin, amin. Laris kabeh. Yuk, dadal apa langsung, Pak? Langsung. Oke. Rembulan nyukus warane Indonesia. Bekecot. Lepas sekarang solo, ya. Dengono luar negeri, banyak orang yang pun tahu kan dokter Malaysia. Karo bujuk saya nengok mah. Bulan yang wangi, dan saatnya semi, indah paras manis.
kasih. Terus ya mas. Siap. Ellen sama Mia Aprilia. Nah Niki. Nah. Ellen sama Mia. Nit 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 nit. Ayo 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 ayo. Nyadok nyadok. Bolo-bolo sing mapan oneng melas asih mas. Ngeten nggih. Muga selaminya tetep menjalin kerukunan lan persatuan. Mugi-mugi leh meper ngilmu, ngilmu ikhlas, ngilmu yakin, ngilmu temen. Ngilmu temen bakal tinemu. Amin. Ngeten. Iki pundutan sing sik lagi anget. Angete. Lewung. Langgam lewung. Lewung garap gedruk. Iki nggih. Lewung mengko dangdute mlebu ning Jaipong. Wes cacak-cacak Jaipong Banyuwangen. Nggih. Nek pengendange Banyuwangen niku. Iya. Monggo Mbak Mia. Ora susah dibawani. Langsung nggih. Langsung mawon. Nggih. Langsung Mbak Mia. Ya, sareh-sareh. Monggo. Bukani. Coba, Dok. Neneno. Ya. Deraken kadang-kadang Wiro Pradonga Hambong Rasa. Barengan kangen ke Sungai Wardani, konco genduk Ellen, ah karo genduk Mia, ya lewong katon sedaya pamirsa. Aturi turi putih I'm
suling kumandang suarane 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 lantuni anu Mas sing mau sinom nyamat sampun sakniki Kidung Wahyu Kolosebo dipinangkani dening Genduk Kiki ya sak anu munduk ya sak gatuk-gatuk ya iki pancen cakep anu saire dawa kok Mas nggih nggih cocok karo pawakane sing nyanyi cilik dawa nggih modele koyo wit singon lho kaya mudeng sayange cilik lho Rumaksa engsot lakonis nangaya waro kelawan mata owo owo kantor angoro tiga dua gak nyono bocah cilik tapi ya powernya gede iki lho matane iku apa Wahyu Kolosebo dater ge lampunya mainkan suasana ini bening nih Mas anginnya sih banter nah rumaksa engsot lakonis nangaya
aku Mas Klitik, Mas Lutuk niki sampun sawet wis dangu nggih Mas. Nggih Pak. Gojekan, guyunan mbok menawa enten keluputan kesalahan nyuwun agung ing samudra pangaksomo. Wonten ingkang penyan ngendikaken nggih. Ndedonga sareng wonten ngarsane Gusti Allah Taala. Mugi-mugi sak pungkuripun pahargyan niko bapa triman sak keluarga. Amin. Sak paguyuban. Amin. Welas asih tansah binayung ana kawilujengan air batin. Amin amin amin. Kesehatan jiwa raga pinanjang umur lancar rezeki. Amin. Ingkang baku wonten ing wulan suro sedaya tansah tinampiya berkah lan barokah saking Gusti Kang Maha Agung. Amin, Bos. Ulan-ulan suro surasane ngrasa warga masyarakat ing dalu menika ora mung delok wayang tok ning melu tirakat, Bos. Muga-muga tirakati warga masyarakat sing dalu menika sami mirsani kabeh doke bilane cedake rezekine. Allahumma amin. Dongane pripun, Mas? Muga-muga sing nanggap selamat, sing delok selamat, sing ditanggap pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sego kupat, sego liwat, mboten liwat, andum selamat. Insyaallah kapan-kapan pagi malih. Sing kok dawa kok.